Jadi Nabi Musa diutus dua hal sekaligus, siji mulang tauhid, nomor loro revolusi supaya Fir'aun nglepas no Bani nopo Israel. Nah, ini bener teori kula. Bani Israel ku geng mboten sebuah negara. Nabi Musa uripe teng pundi? Mesir. Paham, Nabi Musa uripe teng pundi? Mesir. Fir'aun uripe teng pundi? Mesir. Tapi ning Mesir Fir'aun disebut menguasai Bani Israel. Mergo ana Bani Israel turunan sing dipenjara teng pundi? Mesir. Ala bu ilingo al hamzah tu hamzah bu istifam koron istifab alenggari kang enggari ala taku nambu yo takwa sopo Fir'aun wa kaum Allah yang Allah kita aki pelan tu ating Allah fayu akhidu nahu mongkong ngisak no sopo Fir'aun wa kaum gue ngawah kola dawa sopo Musa Musa Robi dukungan ingsun ini saat temen ingsun aku fibu di ingsun ayukat dibuni intong gorono sopo Bani Israel sopo Fir'aun sak balani ni ingsun Gusti yo jenengan utus kulo ngandani Fir'aun mungkin nambu tenurut kulo. Jadi wedi ku ya basariyah Nabi Musa ki napa wedi aja sampean protes Nabi kok wedi tawakale ning ndi wah ya repot malah kok soal Nabi ya al-arad al-basari ya wong kena wong ekstrem repot Nabi kok punya takut tawakalnya di mana wah ya malah takut tawakale Nabi muni karo Nabi lah jadi wedi Rabbi ini atau Gusti ngongkon-ngongkon nang Fir'aun ki kula wedi mungkin nak rangandul pundi. Wahyadi kulan teti rupok apa sotri dodo ingsun minta kribim saking oleh gorono kaum Fir'aun lima ingsun. Walayan toli kulan ora lancar apa lisani lisan ingsun biada irisalati kelan nyampe norisal okdati krono bundelan alatikang fihi kain dalam lisani. Iku masyur cerita itu dan Nabi Musa mbuh beling terang. Cili emu pun beling. Cili emu ditulung Fir'aun turunan Bani Israel. Jadi walhasil itu anggerono anak lanang teng Mesir kan dipateni. Wae sing ngate iki to Fir Nabi Musa dilarungno terus dalah sing nemu ibu bojone. Tapi bareng Fir'aun roh niku seneng. Bojone Fir'aun roh ki seneng. Pertama seneng, nggo anteng resik yen Nabi mboten anteng serang kan. Dadi ora ono sing kriting ora ono sing macem-macem. Lha niku penuh akal, anggar dijak Fir'aun jagute ku ditarik. Jiran janggutan ora sapa takokno terus piye. Wae anger ditarik. Dadi ora mesti patok maksud e. Wae mbuling. Sesuk Fir'aun curiga. Dasar turunan Bani apa? Israel. Barang keseringan konsisten ngerusak Fir'aun terus Fir'aun pikirane mesti sengaja aja iki. Lah kabeh nabi mulai cilik iku cerdas, wis rodok-rodok paham menjen sanjane nabi ku beda mek wong biasa. Dadi nek ora Fir'aun mantelo nak mbek Asia ya, bujuni Fir'aun ya ngurah roh KTP ini, pokoknya Asia terkenal ya ngurah roh walhasil akhirnya Fir'aun itu nggak ada sayembara, ya segini aja, saya ini kita jarak dasar turunan Bani tes saya jadi bujuni Fir'aun itu buatan banyak calit, kayak ngotong ini, bujuni calit, seorangnya, orang sengaja paling roh sigote ini kan gagap dilanane, pokoknya saya dipilih dites, ada wawah, sampai apel dipisah mau jarak berapa meter Nabi Musa itu berangkang. Oh iya Nabi Musa itu apa marah ni apa kan repot tu. Iya Nabi Musa. Akhirnya Jibril itu repot ngendalek Nabi Musa singgole ino kok apa. Akhirnya guys dipandu Jibril Musa itu marah ni geni terus dipangan. Dipangan orang Nabi itu Nabi Nabi menungso yo ilate yo lidah tenang. Lidah jadi pelu. Tapi lumayan pelu timbang dipateni. Mergo taruhane yang gerjupo apel dipateni berarti pas jambak jarak ngono to Pak Tarwa paham nggih. Tes-tesane ngono kok nak Musa jupo apel. Kowe kudu ngakoni nak Musa jiwit aku jarak ngono jare Fir'aun. Tapi nak mangan geni berarti bener kowe pancen cah cilik karo popo. Lho Musa iku mape marani apel susah apel Asia ya Allah. Muga-muga marani apa? Geni wawon. Akhirnya Mbak Jibril dipandu, dipandu sampai dipaksa mesti ini. Dipandu kembali balik loh, paham gitu. Akhirnya makan apa? Apa? Makan apa akhirnya kidal. Itu nunjukkan Nabi itu kena gendilah ya kidal. Jadi nak uji coba itu akibat. Misalnya makan apa, apa-apa Fir'aun kan curiga ini agak apa? Rekayasa kan tambah repot. Lagi si pangeran tu semua, aku kersane pangeran tu. Jadi aku akibatnya ngaji sepoh. Iku Nabi Musa nak ngendikan aku kita, kita. Rasa bebayang, nak muni RP, rasa kita. Seneng aja kok bayang, nampak rasa ngono. Wah Nabi Musa ngendikan kulo, bukan dakwah ni sepudi gusti uang lisan kulo buat encel.
Sementing ojo nalkin repot. Kalau ada nanti gada tamu badhe tindak teng Malang kiai. Ini kiai tenang terkenal kiai. Badhe tindak Malang sowan kula mampir. Cerita kula niku lucu. Gus kula niku kedusan mek mayit Gus. Lah sepundi? Ya bae badhe darah tinggi. Stroke ngoten. Nak ngerti kan wis ra jelas. Kula wae badhe nalkin tiyang Gus. Kula kuwatir mayite mboten paham. Kula pun badhe stroke. Mbok liyane kula mboten angsal dari perkara niku kula niku kiai. Pak Donald kan dia lagi sadar, nak nganti mayit tera faham piye. Samon di baleni ngengken anak e jenengan. Mane anak ono mayit tera faham bareng ana tera wong bener itu. Tapi kok sik mentalane wong karo wong pelo-pelo kon apa? Nalkin. Nabi Musa e kon dakwah mikir mergo walayan to iku napa? Lisan, lisan kula niku mboten jelas. Mane Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani. Fa arsil mongko kula aturi ngutus panjenengan ila Harun maring Harun. Jadi Nabi Musa ngelirian manja be pangeran. Gusti jenengan wis budi to ngongkon kok kula lisan kula mboten jelas. Ngengken Harun, kula ya tetep dadi nabi tapi jubire Harun. Oh, nah, pangeran kok diwarai, nah, pangeran kok. Yen urate pangeran Nabi Musa itu turuti yo Harun tak dadi nabi. Dadi ana nabi proposal yo. Dadi sing asli nabi Nabi Musa terus dhekne ngajokno. Nabi ya. Yo lah ngajokno iku yo lah. Fasil mongko kula aturi ngutus panjenengan ilahi maring dulur ing serupane Harun Harun. Mai serta ingsun. Nomor 3 walahum alayya dzambun. Walahum lan iku kedue kaum Kipti alayya mlarat ing atase ingsun dzambun ta dosa. Bikotil Kipti klan mateni wong Kipti minhum saking Bani Isra minhum saking kaum Fir'aun. Nabi Musa ya parah tenan. Nabi senengane jotosan. Dadi dene mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku ana wong Kipti tukaran mbek Bani Israel. Dene sra mikir wedi sing bener. Wah, ya mergo dene sentimen anti napa? Mesir ya anti napa? Saniki amben muni anti Israel. Mboten Israel sing sakniki ya anti napa? Anti Mesir. Dijuwotos mati. Mancen Nabi ya jaduk-jaduk, jotos wong langsung nopo. Bareng dijotos mati niku slamet. Ora ana berita sapa sing mateni wong Mesir wae, wong Kipti. Korangane gara-gara sing dibela Nabi Musa iku jebule tukaran meneh. Bareng tukaran meneh Nabi Musa ben jotos. Karepe ya ben jotos wong Kipti, karepe Nabi Sinta. Tapi jotosane iku meh kenek teng wong Bani nopo? Israel. Terus akhirnya wong ngomong aturi itu antak tulani kama kotal tanasam bilams. Sa, ini berjotos wong nganti mati, kok berjotos aku nganti mati, orang kayak wingi. Akhirnya tentara Mesir ngerti nak sing mati ini wingi. Musa. Jadi diburu deh, diburu ke pelayu. Ke pelayu nganti kematian terus di rumah Nabi Sinten. So, dia semua. Ini Nabi Musa itu roh kabeh. Nabi kok jauh jotos wong nganti mati ya Sinten. Tapi yo ora duso, karena sing dijotos niku kaume sinten? Fir'aun. Niki bakasan Israel apik ngene iki ora mung sing dibela bangsa napa? Israel mboten Israel netanya hubotan iki Israel Israel ngono wae akas kok Nabi Musa kok bela bangsa napa? Israel sakniki. Fa akhofu mongko kuwatir ingsun ayak tulun ento mateni sapa wong Mesir ni ingsun bihi sebab mateni wong Kipti. Ane jaran Egypt itu sangko bahasa Arab napa Al-Kipti. Kala dawuh sapa wa taala kala aja mengkono layak dulu naka ora mate iso mateni sapa Mesir kan sira sanggepe Mesir wonten mawon iki. Mesir. Mesir ulama Mesir saya gak sering digojlok ya. Dadi jare ulama Mesir aku jare ulama Arab itu. Wong Arab gone Abu Jahal Abu Lahab. Dadi wong Arab jare gone wong Abu Jahal Abu Lahab penggaweane ngusir Nabi mergo Nabi Muhammad diusir sang ora Mekah. Jare ulama Mekah aku jare ulama Mesir. Apa Mesir dipakani Fir'aun? Bedino ngritik Fir'aun tapi Fir'aun jadi pariwisata. Maksudnya ngritik Fir'aun tapi rizkin ya kau. Fir'aun. Orang gadil mumine nopo. Fir'aun. Fir'aun itu sakit. Dilaknati terus jadi tontonan. Hari itu jadi duk. Loro Fir'aun itu sakit. Loro tenan sih. Fir'aun itu jadi tontonan. Jadi duit. Kabeh sing nonton. Ngomentari nopo. Elek, semuanya jadi tambang elek. Dunia ini bisa elek, akhiratnya tambah nopo. Layak tulu naga orang mata ini sopo nopo jenenge. Wong Mesir kang isiro. Kalau nua meneling Bani Israel sing saiki mai. Fadapa mongko budalo siro. Ay antai siro wa aku kalan dulur siro.
Fafihi mongka kita tetap ing dalu fadaba takliful hadir utawi ngalamno dhomir hadir ala lo iki ing atase dhomir koi. Bi ayatina klan ayat kita. Ayat kita nggih termasuk niku nggih ayat 9 niku nggih sing wasmal masyhur nggih napa wa nasa ayat dahu fa idza hiya bidu napa dinadirin. Dadi tangane Nabi Musa niku bersinar kaya srengenge. Selain di tongkat sakti sing dadi napa ula. Inna satamna kita makum setane sira kabeh mustami'una iku ngrungokno kabeh mak perkara takuluna kang ucap sira kabeh. Wawalan perkara yukalu kang den ucapno apa malaku maring sira kabeh. Ujriya diperlakukan sapa Musa lan Harun padahal lamung tiang kali majrul jamaati kelawan koyo jamaah. Maksudnya kan mestinya kan inna ma'akuma nggih, mboten inna ma'akum tapi inna ma'akuma. Mergo dhamire napa tas niat, tapi saniki didamel jamaah ujriya majrul napa jamaah. Fatia saiki dhamir musannane. Wis ora usah tak kok mungiran kersane ngono kok protes. Fatia mongko nekani ya sira loro Firaun ing Firaun fakula mongko ngucap sira inna satene kita iki kulan tegese satemen saben kita minna saking kita inna kulan minna iku rasul rabbil alamin iku rasule pangerane kabeh ila kamaring sira. An sira kelakuan fi an arsil gambar entong lepas sira makna sertane kita ila sami maring sam. Bani Israil ing Bani Israil mesti Bani Israil dititawan teng Mesir. Fa atayakum mongko nekani sapa Musa lan Harun ku ing Firaun faqala mongko ngucap sapa Musa lan Harun aku maring Firaun mak perkara di ruang disebut apa mak. Kala ngucap sapa Firaun Firaun Musa maring Musa alam rabbika. Ana ta orang rumat kita ka ing sira fina ing dalem kita fi manazinan dalem kita. Dinya Musa. Bareng Nabi Musa teko ning Firaun jare Firaun, "Lho kowe ora Musa sing cilik tak rumat aku." Lah mate ana wong. "Kowe ora Musa sing cilik em." Ketar. Sebenarnya aku mau ibu semua KPW pangeran gitu sampai rasa protes. Saya Indonesia dari para Amerika disumbang Amerika macam-macam semenengah SKP dunia ini pangeran untuk korepon. Nabi Musa itu di rumah Firaun. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Melainkan dia gigi sing sok zuhud itu gue belajar. Paham ya? Nabi Musa sing rumah sini. Firaun. Bukan tiang NU, jurawan Muhammadiyah. Nabi Muhammad sing rumah sini. Pula sampean melo-melo blas semuron wae pula sing ngirimi ta dalem nggih pula sing merdekakno suwe balas lamiyah nggih sinten tapi pangeran ra perlu ngrasakno utang jasa ngdesane pengen apa donyane pangeran kabeh wis ngoten pangeran ngrasakno duwene mulane ngendikane Sarah Bukhari Irsadus Sari Allah itu gawe tontonan ben wong sadar nak biadil mulku kabeh kersane Allah termasuk hidayat yo kersane Allah. Umpama tanggane wong dolim dadekno fasik, Asiyah luwih fasik. Asiyah iku bojone Firaun, tapi dadi wali. Padahal bedino dikeloni Firaun, akrab karo Firaun. Tapi Asiyah kekasihe pengin. Iya betul. Wa Maryam sebuti wa mraata Firaun. Ya lucu tuh, bujuni Fir'an tapi kekasih kekasih sinten pangeran. Wong munafik konco akrab te Kanjeng Nabi, salate makmum Kanjeng Nabi, ora terima makmum Mustofa munafik. Wong munafik nak salat makmum tak Kanjeng Nabi donga yo muni amin. Tapi tetap gendut. Ya wis ngono pangeran, ora usah marahi pangeran.